إله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، حضرات المختار من جمعة قراء العلماء قراء قيائي قراء سسبوه بني سمين دانسه kita hormati, kita pirangakan patwa sahabat satipun husibun dumateng kusole ingkang ketemu yakin kita pirangakan patwa sahabat satipun dumateng sedoyo amuta jamiah pengawasan sama-sama malam rebu para bapak para dan sekolah pengamati husibun dumateng bapak takmir Masjid Baitur Rahman Dusun Jelopo sejaman ilang kau hormati sepindah monggo kita sarang-sarang ucap prasyukur dumateng sang Subhanahu wa taala yang sampun paring pinten-pinten kenikmatan yang dalem menika sing dalem menika Gusti saged makempal ing mriki panggenan menika dalam acara pengawasan Selasa malam menika dalam keadaan sehat walafiat. Kabeh kalih sami salam moga mangga tumuju katur panjenengan dumateng junjungan kita sore teladan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sampun paring pimpinan tuntunan dumateng sedaya nggih menika arep agama Islam lan mangkung sedaya mangke ten akhir zaman sekira sedaya kanthi syafaatipun Allahumma amin. Kabeh dipunipun ing mriki matur supaya wakili pengurus rantim NU Desa Tebel ngaturaken matur suwun sanget dumateng sedaya pengurus tamir masjid Baitur Rahman sejamanipun yang sampun paring panggenan paring penghormatan dumateng kula sedaya mugi-mugi napa yang sampun dihormat dumateng sedaya estu-estu dados amal ingkang sae kita datang arsan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dumateng sedaya anggota jamaah pengawasan Selasa Mangku yang mriki kados biasanipun kula sebagai pembuka acara yang telah menika badhe masakan susunan acara tahun sepindah mangke pembukaan disusul oleh pengawasan yang kang badhe dipun sampaikan kesoleh pengumuman-pengumuman saya yang terakhir ditutup kali doa. Monggo acara yang telah menikmati wibidi kita awali kali kosong suratul fatihah. Moga-moga acara yang telah menikmati mangke sakit berjalan lancar wonten enten nasmin menukhalangi lan kantuk ridhani Allah SWT. Amin. Adil surah لوم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم kangge acara sangsemun menika pamangsa ingkang badhe dipun sampaikan kesoleh kangge wekdal saha bulan kawula aturaken. Kula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salata wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila hadrati jami'il musannifil kutub alladhi alamnaha wa ta'allamnaha khususan panjenenganipun Imam An-Nawawi
panjenenganipun Imam Al-Fasli ahadallah alaina barokatihim wa karamatihim Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para rawuh, para alim ulama, para sesepuh, bini sepuh ingkang tansah kawula hormati, khususipun sedaya pengurus takmir masjid Baitur Rahman Jelobok, sedaya pengurus ranting NU Desa Tebel, sedaya jamaah, para bapak, para sederek ingkang minulya saha dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dalu menika kita nglajengaken pengaosan kitab Majalisus Saniyah. Niki wajinipun hadis nomor 35. Para kula anu malah jelasan apa nggih? Mboten ngoten maksude kanggo sing njero niki lho jelas malah mboten. Artine swara kula genah nggih menurut kula. Hadis ingkang nomor 35 niki dipun riwayataken saking sahabat Abu Hurairah. Ngaturaken dawuhipun Kanjeng Nabi, niki hadisipun panjang sanget. Niki kula waos bagian kala jengaken insyaallah Selasa Hijjan. Kanjeng Nabi dawuh, la tahasadu wa la tanajasu. La tahasadu, ojo podo drengki-drengkian sira kabeh. Wa la tanajasu, lan ojo banjet-banjetan sira kabeh. Wa la tabaghadu, lan ojo benci-bencian sira kabeh. Wa la tadabaru, lan ojo podo ungkur-ungkuran sira kabeh. Sekawan gerangan nutut boten ya. Peninggang pertama, Kanjeng Nabi dawuh, sira kabeh para wong mukmin, wong Islam, ojo podo saling iri dan dengki. Kanjeng Nabi pesan datang kita sedaya wong-wong mukmin, wong-wong Islam, ojo saling podo iri lan dengki. Lajeng Imam Al-Fasli di dalam kitab Majalisus Saniyah nerangaken ngeten mangke. Apa pengertiane drengki niku? Wa ma'nal hasad tamanni zawalin nikmah anil ghair. Wa huwa haramun bil ijma. Para ulama ndawuhaken sing diarani iri utawa dengki, dengki-dengkian,
Inggih menika arep-arep ilange nikmat saking tiyang sanes. Misale enek koncone oleh napa, Pak? Oleh rezeki akeh, nggih. Oleh rezeki akeh terus nang jero ati krentek ngeten. Muga-muga rezekine ndak ilang. Nah, ngene kuwi ta, nggih. Arep-arep ilange nikmat teko wong liya. Enek wong sehat. Awake sehat. Niku lek wong atine rusak wae, iso arep-arep ngene lho. Iki lek wong iki sehat, nah ngapleki nang aku iki. Muga-muga nang iku cepet Oke, wong sing sehat iku ndang apa? Muga-muga nang lara lah. Mate pisan yo tambah bener beneran. Ngene nggih. Matek pisan tambah niku jenenge hasud. Drengki nanggone wong li wong li. Lah hukumipun hasud drengki niku ulama sepakat niku hukumipun niki jek durung nglakoni tindakan napa-napa lho Pak. Dadi mek duwe kepingin ya apa nikmati koncone iku ilang. Akhirnya kan ini terus dorong ngelakoni barang yang membahayakan kepada orang-orang lain. Me arep-arep tok. Muga-muga iku lek oleh usaha bang. Lek koncone oleh rezeki akeh iku atine mboten seneng. Nah niku jenenge arep-arep ilangi nikmat teko wong liya niku jenenge hasud. Pun para raos ya. Hadis-hadisipun Kanjeng Nabi. Hadis-hadisipun Kanjeng Nabi ingkang nerangaken tentang mencela hasud niki gagasan. Yang pertama niki wa huwa da'un la dawa alahu min amradil qulub wal al azimah. Jadi sifat dengki niku penyakite ati sing sanget agune sing angel banget tambah ingkang angel banget tambah. Ya iso ditambah nih Bang, saged. Cuma oleh nambani niku angel. Dadi kudu nglenggono atine bahwa kabeh alam donya niki wis tinadir teko pengenane. Dadi rezeki ku wis enak jatahe dewe-dewe. Lah rezeki lho Pak nggih. Wis enak jatahe dewe-dewe. Rezeki itu gak iso kler. Lek bayaran iso kler. Tapi lek rezeki mboten saged kler. Mboten saged kler. Lah niki lek dipahami niki, memahami niki, rezeki niku pun diatur kalih Gusti Allah, pun ditentokno kalih Gusti Allah. Ketika tiang memahami niku atine akhire ridho bima qasamahullah. Ridho karo pembagiane Allah, ridho kali kodho kodare Gusti Allah. Enek koncone napa Pak? Oleh rezeki akeh. Enek koncone oleh kenikmatan atine nginderek seneng. Jadi kulinak lah Pak, koncone oleh nikmat nggih, krungu kabar Pak Wiono anu apa? Anu, rasa ari tambah luwe ari. Ya apa sampean? Alhamdulillah. Kudu alhamdulillah. Dikabari ngono atine bedodok Pak. Nah, niki berarti enek tondo-tondo iri karo dengki. Sampean dikabari Cak Dul, Pak Wiono ngekai kabar. Apa Pak Dul? Pak
takjub itu lho. Rezeki ini tambah akeh. Masyaallah ya. Mari oleh ngene, oleh ngene, oleh ngene. Atine awake dhewe ya, Pak. Alhamdulillah napa atine berget to iki Pak Jul rezeki tambah akeh. Atine ngerasa gak enak terus kepingin nikmati iku ilang. Lah niku berarti lek dibalekno nang kodok kodari pangeran, nggih. Insya Allah ati kula lan panjenengan saged menerima. Wong iri karo dengki omong-omongan mboten enak, Pak. Omong-omongan jejer mboten enak ya. Mboten sekejo pun. Pun selajengipun, lan niki sing penting dampakipun, Pak. Wa wa ya durru dinan wa dunya. Sifat iri karo dengki. Wong sing kedunungan iri karo dengki niku membahayakan dhateng agama lan bahayakno nanggone dunia. Ngeten Pak. Wong lek atine kedunungan iri karo dengki, amale niku mboten ditampa karo Gusti Allah. Salate posone ibadah-ibadahe mboten diterima karo Gusti Allah. Mergo enek malaikat sing tugase niku mriksa, malaikat sing ngawasi niku, Pak. Dadi lek teng bidayah niku nggih enek lapis pitu. Ketelitian oleh amal, ikhlas apa ora. Misalnya ngoten. Ikhlas. Enek duwe sifat iri apa ora? Ternyata enek, lek enek diantemno. Diantemno maneh nang gone sing amal. Lha iki kok lek donga napa? Donga trawe iki kok lagi wala tadrib biha wujuhan. Ya Allah jenengan tampa amal kula lan ampun jenengan antemno amal kula niki nanggone awak kula. Muga enek malaikat sing diperintah mriksa iri, dengki, pamer. Iki seumpama lolos bagi malaikat e gak roh iki. Wong ajeni manggone nang jero ati. Basa tekok pangeran niku tidak ada sesuatu yang samar yang tidak diketahui oleh Tuhan. Ternyata malaikat gak roh tapi Gusti Allah tetep pirsa, akhire amale niku diantemno malih nanggone tiyang ingkang iri kali dengki. Lah niki dengki iri niki mbahayakno dalam segi agama. Terus dalam segi dunia nggih mbahayakno. Wong iri karo dengki gak patek duwe nggih mboten patek duwe kanca. Akhirnya apa mungkin? Akhirnya ya apa ngelek-ngelek nanggone wong sing di ireni karo dengkini ya. Akhirnya ngelek-ngelek mitnah sak terusnya. Lek itu menjadi pembiasaan, maka itu akan ngelek. Maka itu tidak baik untuk urusan dunia. Gak dikonco lah itu. Pun selanjutnya wala yadurru al maksud. Nah ini yang penting, Pak. Wah, diireni wong, didengkeni wong, apa digetingi wong, pokoknya sampean mboten salah lho iki. Lan iri karo dengki niku mboten mbahayani nanggone orang yang diireni. Enek wong sing iri, enek sing diireni. Misalnya Zaid niki diireni, Pak. Niki gak enek rugine dalam urusan agama dhewe gak rugi, dalam urusan dunyane ya gak rugi. Mboten rugi. Lah lek urusan agamane kene apa? Idza tazulu nikmatun bi khasadin qattu. Mergo nikmat iku diireni, Pak. Nikmati Allah niku akeh wong iri. Niku mboten diilangi karo Gusti Allah. Mergo lek nikmate Allah iku ilang sebab wong iri, Pak. Kanjeng Nabi, para nabi-nabi kabeh
dalam mengajak umat itu untuk iman nanggone Gusti Allah kan hasil wae. Akeh sing dadi wong iman. Tapi sing iri nanggone Kanjeng Nabi, muga-muga sahabat-sahabat sing iman, pengikut-pengikut Nabi sing iman iki muga-muga imane ilang. Tak ngoten ya. Tapi masa diirani ngoten imani para sahabat juga tidak hilang. Ada nih. Jadi dalam urusan dunia nih, wong sing diirani niku mboten enek bahaya. Masih diirani waya rezeki ini teko ya teko. Sing iri tambah napa? Nggih tambah mbuk-mbuk. Ya, kok tambah kayak rezeki ini, tambah kayak rezeki ini misalnya ya. Gak enak gampang hilang ya, ya. Mergo nopo, mergo diireni tok tanpa melakukan tindakan loh, kecuali terus diobong itu sejenis loh pak. Mak diireni tok ya, diireni jerati ini mak gak bakal hilang, betul bakal hilang. Mergo lek kanti diireni kok hilang, berarti wong-wong sing iman zaman Nabi dengan diireni wong kafir-kafir mestine imane hilang, betul. Ya, wong-wong sing iman itu akeh sing diireni supaya imbalik nanggoni agama kufur tapi nggih tetep mboten ilang. Pun waras to ya. Nah, suwali iki. Wa idza tazu. Ha. Wa illa ala khattal iman. Li annal kufar yuhibbuna zawalahu an ahli bal al maqsud muntafaun bihasadil khasid dinan. Niki sing kedah kita nemakan Bang. Bahkan wong sing diireni lek awake dhewe diiri karo napa Pak? Wong. Misale Pak Dul iku nggo wanteng akeh sing iri. Akeh sing iri muga-muga ganteng e ilang. Ya. Pak Alfi misale diireni napa? Ora rezekine akeh. Ya. Wage sing iri misale ngoten nggih. Ya niki. Niki mbok apa Pak? Iki dari sisi agama iso oleh kemanfaatan. Dari sisi agama iso oleh kemanfaatan. Napa kemanfaatan iki? Mergo lek wong sing iri itu mbok ngrasani. Saman kapan-kapan lek dirasani alhamdulillah iso bener. Nggih. Mergo kapan-kapan wong sing iri niki ngrasani sampean. Terus mitnah ngene Bang Yu. Wala Pak Dul ganteng iku operasi plastik. Tekan ngantel lho Bang Yu. Nggih. Terus ala iku rezekine akeh iku anu yo. Nyengu petik jago. Kok akhirnya mitnah. Mitnah terus nggih. Terus ngrasani iku lho oleh lancar iku ngene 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 padahal dhewe gak nglakoni apa ngene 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 iku jenenge apa Pak? Ngrasani mitnah. Lah sampean lek dirasani sampean ora muring-muring tak bisarane nggih. Sampean mboten muring-muring nggih. Walaupun ini perlu belajar Pak. Kadang kudu nunyuk lek jane ya. Kadang kudu nunyuk. Sampean mboten muring-muring nggih. Mongko amal api e wong sing ngrasani jange diapan lho Pak? Dijupuk jange no akhirat dikekno sing dirasani. Nah, enak iki Pak amal gak patek ketara lho ya. Semakin awake sing ngrasani, Mbak ya. Sing akeh sing ngrasani. Kala wingi niku Mbah Kas Pak, tanah napa nggih? Tanah NU sing kantor PJNU Gatot Subroto itu kan banyak fitnahnya. Ternyata tanah itu tanah hibah. Enten sing pengurus namanya Yai Baidowi wis sedo Pak. Difitnah ngene-ngene urusan tanah itu. Iku wis mari ninggal Pak, bertahun-tahun itu. Tanah itu urusannya ke tahun swidak tahun 70-an. Fitnahnya luar biasa. Ternyata tanah itu ya mirip kalau tanah-tanah milik MWC-MWC di daerah ini. Itu rata-rata tanah hibah. Paham ini, KB ini tahun 65, yang ini Pak
kapan. Itu tanah pertanu ya, dikuasai karo NU ya. Terus mari itu ya jadi milih NU. Jadi karo tentara misalnya ngoten biasa ngoten Pak riwayat. Niku tapi baru clear kemarin ya. Kita saking PJNU ngurus ini clear itu tanah hibah bukan selama ini berita yang beredar. Akhirnya para kiai ya Allah ganjarannya apa? Pak Yai Mbah Yai Baidowi ketua PJNU tahun kiraan Pak 60-an entek dipitnah sawi tak terus ya. Dirasani sawi iku iso entek apa Pak? Entek dosane amal-amale sing ngrasani sing mitnah dibelekno nang ngene. Iya. Jadi lek kepengin dadi wong gedhe ku lek ganjarane gedhe siap diapa lho Pak? Nggih, siap dipitnah, siap dirasani biarna sing rasane matek-matek. Apa ni? Dadi sisi agamane Pak nggih enten manfaate. Sisi agamane pokoke mboten bales nggih. Niku mungkin oleh ganjar. Ini gini. Ilal kharib bilhibah. Wahad kisatri. Oleh ganjaran sebab tutupi awak itu dibuka. Jadi uang itu lah menjaga diri. Bagi. Tapi lah wis diireni, didrengkeni. Mbak Joyo itu lho. Dibuka itu apa Pak tutupi. Itu lho ngene. Ini kayak mudo, ini kayak telanjang. Tapi saja ini mboten Pak. Ternyata nerima sampai yo apa yo gak balik ngrasani dibales ngrasani mitnah dibales mitnah moko dari sisi agama oleh keman Pak. Iki lek digandengno kali katis Pak iki. Niki sing jange jenenge anu Pak, jenenge wong iso muflis ngene iki. Dadi ten alam akhirat jange nu ora-ora masar kuwabe wong ditekak kita kalau diproses kabeh. Sing tau dirasani sak teruse nggih, kula biyen tau dilarani, dijopo ganjarane apa Pak? Sing larani dikekno sing dilarani. Wah, akeh sing dilarani, akeh sing dirasani Pak. Akeh sing dirasani ganjarane teh, tapi ngrasanine jek luwe. Ngrasanine kuadrat pangkat 4, pangkat 6 ya. Iki ya opo iki hisabe Pak? Dosane awake dhewe dipendhet. Dosane awake dhewe dipendhet dikekno nang gone sing ngerasa. Lah elok niki Pak Ira nduk medeni Pak. Jane lek paham niki lesan niku napa Pak nggih? Ya wis digawe ngaji, gawe terus Quran, salat, nyambut gawe, pegel terus napa? Mawon ya. Pegel tuh. Lek kapan-kapan ngomong sing mengarah bakas nanggoni wong elek wong cepet-cepet apa? Ngalih cepet-cepet sik iki wetengku keblek wetengku keblek lah ngaten niku. Lah niku dari sisi agama dirasani niku enten manfaate. Wis pokoke sabar niku nggih. Pokoke dari sisi agama enten manfaate. Pun fahadihi hadaya tuhda ilahi hasanatuhu bisababiyah. Lah uang sing didrengkeni akhirnya uang sing drengki iku mitnah ngerasani sak teruse akhirnya amal api ijangi diambil diketno nanggone sing didrengkeni sing dirasani boleh entek elek awake dhewe diambil Pak iku jenenge hadiah-hadiah kebaikan teko Gusti Gusti Allah. Sakjane sampean niku dikaei kebaikan tapi gak patek kros. Kapan-kapan belajar Pak ya? Alhamdulillah kok biasa ini ya. Saya wonten naon ya. Tapi yo kadang menungso Pak ya. Jawengkel barang ya. Iku jange dadi hadiah-hadiah ganjaran sing kita gak nglakoni tapi oleh manfaat. Oleh kemanfaatan. Jadi orang bayani nanggoni awak kita, tapi ketika kita dirasani, difitnah, itu oleh kemanfaatan. Ansal kemanfaatan. Perawas doa ya, ibu naturakan. Tentang hadis itu nih pun, mencela tentang ngerasa tentang apa, terenggi.
Kanjeng Nabi dawuh al-ghil wal hasad yakulanil hasanat kama takulun nar al-hatab. Al-ghil unek-unek elek. Jenenge dendam, sakit bae dendam. Terus serengeng, serengeng niku atine jengkel karo wong. Ya jengkel karo wong, terus ditambah karo drengki, itu akan menghabiskan kepada amal kebaikan di. Kula pernah bae dalu-dalu niku tenggene pasowan ning guru kula niku diceluk. Iki lho weh ati iki lho. Jadi suwung ini, akhirnya sampai moncongnya kan wala taj'al fi qulubina ghilla lilladzina amanu. Ngerti artinya dong bang, itu sangat cuma ngilangi jengkel uangnya lho. Ngomong tentang gue lho, ini lho lah. Aku lho, mari isa nyeluk ulang itu pun jam sisi dah pas gue soan, ngerti ya, jeluk sejak terus omong-omongan, jeluk ikilah tiki gua iki mang mari sel jowong ke karo pantune pentak roh mari pantune ati ati iki lho kok jowong ke karo iku mang nggih padahal mantu iki lho ya wong ati ya apal Quran ya menek enek apa salah titik satu gak cocok lho Pak. Tapi oleh hilang jero ati gitu kok suwe. Wah, jare suwe wong mari isa sampe jam 7 dari awake dhewe kan. Ngaten niku ya gak suwe lah wong mari isa. Ngaten niku diangen-angen. Diangen-angen nggih. Terus mari astagfirullah, astagfirullah. Terus zikir la ilaha illallah. Ya apa atine sing enek rasa gil niku lho Pak. Rasa jengkel iku diilangi karo iki. Oke, ya matur. Iki ya padahal ayate lha wala tajal fi qulubina ghillal lilladzi aman. Tapi aku tek mari isa sampai jam 1 bengi iki menurut atiku cek. Wong nek atine jengkel iso dudut sih, Pak. Oke. Lek ketemu wong iku lek kudu apa? Ya kudu nyantap dhewe lho kok ya. Lho meter dikendhalek to, Pak. Niki iso ngebur nang gone aman. Diwola walik ngilangi digawe zikir niku wil tapi unek-unek elek utawa jenenge jengkel dendam apa nek niku la sifat wil utawa drengki itu memakan kebaikan kaya geni memakan nanggone kayu-kayu jadi iso mentekno nanggone lawa amal kesaen kesaen pun sajengipun wafil hadis iki Pak. Kanjeng Nabi maringi perintah itu Pak. Istainu ala qada'i khawaijikum bil hikmah. Fa inna kulladzi nikmatin mahsud. Lek awake dhewe niki ngomong duwe hajat gede Pak. Kok sampean omongno nang gone wong kok malah dadekno Pak. Dengki. Awakmu jalu opi tulung nanggone Gusti Allah. Terlaksanane hajat-hajatmu dengan merahasiakan. Lek diomongno nanggone wong malah mboten apa nulungi arek cilik karepe apa pegeden. Ya Pak misale ngene nggih. Misale arek jek ngene kepinginane nggih. Ngene misale koyo-koyo mboten terangkat malah lek diceritakno tambah tambah melesai. Tapi cita-cita niku enggak ada. Kanjeng Nabi dawuh niki awakmu jalu tulung nanggone Gusti Allah atas terlaksananya hajat-hajatmu bil khidmah dengan tidak mengungkapkan kepada orang lain. Lek seumpama diungkapno, diomongno iku dadekno wong itu iri, dadekno wong iku dengki. Dadekno uang niku mboten seneng. Fa inna kulladzi nikmatin maksud. Mergo tiap-tiap perkara kenikmatan, oleh nikmat Pak, kesuksesan, keberhasilan, iku pasti enek wong sing grenti.
Lah kadang supaya cek gak hasil, kadang nuk tengah jalan itu dikai penghalang. Dan dikai penghalang. Ya penghalang dohir, ya penghalang apa? Watin, sing ketok, sing gak kek, sing gak ketok. Jadi dikongkon rahasia namanya. Kecuali nanggone kanca-kanca sing jelas nulung-nulungi. Jadi memang diperintah ngoten. Aja kok sampekno rahasiakno, lek timbang diceritakno dadekno wong mboten apik, atuk simpenen karena setiap nikmat itu enak sing dreng. Pun para rawuh sedaya niku wau nggih kados-kados sing tentang napa iri dan dengki sak terusipun kadhasane. Pernikahan terakhir penutup saking ini Pak, penutup ibu dikunaturakan dari Imam Al-Fasmi dikunaturakan waqala ba'dus salaf awalu khati'atin asallah biha al-hasad hasadu iblis adam ayyas judalahu fahamalahu al-hasad alal-maksiyah. Dosa pertama kali sing dilakon iku sebabe niku iri dengki. Sajane kan wis enak ya, Pak. Iblis karo Nabi Adam padha-padha urip nang swarga. Urip nang swarga. Tapi diperintah karo Gusti Allah malaikat iblis diperintah sujud nang gone Nabi Adam. Sujude niku mboten sujudan, Pak. Ya sujud tahiyatin. Sujud memberi penghormatan. Jadi built-in sina alitabir enggak menghormati. Tapi ya kan sing ada iki ya sujud-sujud temenan ngene. Ala lek sing elok garek sebagian sujud penghormatan. Jika kan ngurmat nang Nabi Adam. Malaikat patuh Pak. Tidak merasa sombong. Lek malaikat cara sombong lak ngene Pak. Ketemu pirang perkara aku digongkon hormat nang nggone sapa? Nabi Adam, tuwek aku lho. Jarang malaikat lakon sih Pak. Tapi malaikat mboten Pak patuh. Tapi iblis sing mboten. Mboten purun. Akhire kene apa krana? Akhire iblis kan ngomong, "Khalaqtani min narin wa khalaqtani min tin." Ya Allah jenengan dadekno kula niki lho. Teko geni. Lah Nabi Adam itu jenengan dadekno teko lempung dide-ide lempung diobong karo napa Pak? Diobong karo geni jare wis entek. Lah jare lempung ka aku kok obong dadi botol. Iki cara lempunge sing ngomong lho Pak nggih. Karena kesombongan ini ku akhire wani karo pengen. Akhire diturunno teko swarga. Jadi kesalahan pertama yang terjadi niku karena kesombongan, krana iri dengki nanggone Nabi Adam. Pun para rawuh sedaya, lajeng Imam Al-Fasli nyeritakaken ngeten, Pak. Nyeritakaken ngeten. Wonten salah setunggalipun ba'dus sulaha, orang yang baik. Wong sing sae niki sering diundang kali raja untuk memberi nasihat. Sering diundang nanggone raja. Kene karo lek nika Mbah Yai Putih aja kenal kan. Mbah Yai Husna sering ditelponi Mbah Jokowi tapi gak tau rono. Aku jadi ya sering ditelponi wong kon ngaji no kono. Dan yang sering Pak Kiai-kiai kataman Quran itu tiap bulan sekali. Mbah Yai Mas Duki napa? Perak. Wajah kula niku biasa sing ngeterno. Wajah mualimin sing hafal Quran nggih. Semaan, nggih. Aku jadi, misalnya cerita mana Pak? Lalu pun bila lain, enek uang sing iri kali dengki. Paling gula diundang rono itu lo kira apa Pak? Anu amplop gede, ya, numpak pesawat, enek sing iri lo Pak. Niki tapi cerita zaman dulu lah Pak. Cerita zaman biyen, zaman saiki, ngerti nggih. Niki lo kitab niki wis suwe nih, kitab apa Majalis Usania nih. Akhirnya dituturi rojo itu diomongi Pak, dinasehati. Ahsin ilal muhsin bi ihsani. Rajane diomongi, jenengan berbuat sae nanggone uang sing lakoni apik. Lah nek
wong lakoni api ya sampean bales dengan kebaikan. Fa innal musi satakfika isaatu. Nggih. Mergo wong sing nglakoni elek, eleke iku lho nyukupi dadi balesan. Mergo kok dibales dhewe karo pangeran. Eleke iku lho iku wis cukup dadi balasan. Gak usah dibales. Lah ngeten iku nuk sandinge, Pak. Nuk sandinge enek bak dijalan. Wong bodho tapi gak seneng. Ketemu pirang perkara iki disenengi karo raja. Aku sing wis suwe nuk sandinge gak di gak akrab ngono kok. Wah bahaya iki oleh proyekan ini bahaya. Ya, hak ngono lho, Pak, ya. Enek sing bak dijalan iki ngoten, Pak. Akhire wong sing iri niki, Pak, gawe fitnah. Diomongi raja niki. Niki persis kaya critane Ki Ageng Corekan. Akhire dadi minggiran, dadi brodot niku kaya terus diomongi. Raja, tiyang niku lho sakjane niku gething karo sampean. Coba kan jenengan tingali, lek wayahe ngomong karo sampean lak mesti dingkluk kan. Ya, yo yo Pak, dingkluk karo irunge ditutupi. Benar ya. Akhirnya teman Pak fitnahnya dijalankan. Kate diceluk karo raja, diampirno nanggone omahe wong sing iri. Jika imangan sate, bumbune niku akeh napa, Pak? Enek brambange, enek napa? Bawange. Dadi mangan wong akeh wong dilalahi. Tipu dayane ya. Akhirnya terus ditimbali raja, Pak. Nanggone raja teman oleh ngomong karo dingkluk, Pak. Iku tetep dicocok nang iya berarti wong iki nganggep elek aku lek cangkeme raja iku ambune gak enak. Ya, ambune gak enak. Mesti dingkluk terus ditutupi. Akhire temenan basa mulih jenenge raja jaman biyen, Pak. Ora enak ham-ham ngene gak enak, Pak. Panglima tertinggi adalah hukum. Ora lek biyen panglima tertinggi adalah raja. Apa jare titah sendika ora ratu, paten ini paten ingin rabis dino ganti sakit dino ganti situ dicerai, situ di rabi pokoknya papat tapi gumpah ganti itu sakit dong dia ya kan ini ini mau saya Sulaiman sampai dungo ya Allah bila ini saya kula dijak ditimbali nganggone keraton pun di Solo ya sampai mboten apa-apa tapi lek mboten saya kula sampai wafat akan ya. Akhirnya kan dulu, akhirnya wafat nunggulnya muridnya, nunggulnya putih itu mojo aku. Padahal itu kiai ini pesuruan ya, pondok sido kiri, pendiri sido kiri. Karena harus ngijabi rojo sing bendino rabi, Pak. Ya tetep apa-apa, tapi kan apa cara ban itu apa? Bongkar pasang, Pak. Yang penting kan apa-apa jumlahnya, Pak. Gitu. Sido bongkar, sido pasang. Bongkar, sido pasang ya, Pak. Ya. Akhirnya itu berat nih, Pak. Dingo, Pak. Dingo, Pak. Pun akhirnya oh iya ngenyek karo aku kasil Pak oleh sing fitnah kasil. Tapi Gusti Allah nyelametno. Raja nulis surat Pak nang ngene Al-Guju. Gusti sapa sing gawa surat iki ketoken gulune patenono. Ngenyek nang ngene raja. Lah cara anu kan makar Pak iki ngenyek nang ngene raja. Wah, terus surat digawa Pak kon nyerahno nang ngene Al-Guju. Nggih. Gak ngerti sini surat pokoknya digowo. Lah sing wong bodho, jenenge wong bodho ya tambah bodho ya. Kok enak men wong iki ya gak diuring-uring. Raja iku lek muring-muring alus, Pak. Moro-moro dicor ngoten lho saged, Pak, ya. Gak iso Pak nemokno ham nika nggih, mahasiswa pira iku cor-coran Jakarta dilebokno langsung dicor digiling apa iso lemono, ya. Mari digiling lebokno nang ngene iwak apa sing Lampung ning dalem nggih gak iso goleki Pak mboten saged mboten ketemu ning nggih masuk nang cor-coran wis gak sing roh ngene iki ya ha niku akhire iri Pak iki kok enak men dikasih surat dikongkon ngeterno dicegat Pak nang tengah dalan karo wong bodho dijatuk surate dikekno dikekno ternyata boso sampe nang gone Al-Bujo niku sapa sing gawa surat iki paten, jadi dia itu paten. Akhirnya kebuka Pak rahasia ini. Akhir, bosok petuk kalau rojo nih, pengsing api nih,
kan kok jek urip. Benten apa? Kulo nggih tetep urip mung dikersakno Gusti Allah urip. Padahal kon nang lho sapa sing gawa surat iki tak kon mateni. Akhire cerita. Akhire cerita lek sing wong bodho niku mitnah dhewe ngene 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 ngene. Nggih, ternyata akhirnya dia diselamatkan oleh Allah. Pun wae sedaya niku wae. Sampun ingkang nomor kali wala tanajasu awakmu ojo banjet-banjetan di dalam jual beli. Banjet-banjetan itu apa? Nambahi rego. Nggih. Nambahi rego padahal boten tuku. Niki lha enak sih Pak, trike niku ya. Misale enek barang iki regane pasar dikondisikan ngene. Misale enek wedhus regane 2000. Kowe nyang-nyangane mek pira? 2000. Iki ya apa cek iso larang iki? Situ gua ya. Wes iki tak tukune pira 2500. 2500. Padahal gak nunggu, Pak, ngetrik saja ya, Pak. Ngetrik saja. Wah, kira kira gua apa, Pak? Ya wes aku gelem 2000. Moh, wong iki wani 2500. Jadi banjet, Pak. Banjet-banjetan. Enak niku Pak, enak bagiane dhewe ngene niku ya. Apa wingi waya wingi pas besaran mau tak kabeh ya. Wedhus kula tak gawa nang gone pasar Mojosari wis wong anyane besar kurang 2 dino, Pak. Apet ya. Akhirnya ditahan kali Basnas ditangus, ditolak kali ya Gus, wis larang. Rugi kabeh ya ngono ya. Tapi kan ditahan bagian-bagian makani, Pak. Wah, banjet-banjetan ini kata, Pak. Enak sing ngejlok, lo enak sing bagian apa? Sesuai kepentingan. Ini kok enak sing bagian tugas DWD. Ini kok bayaran Pak Nong. Bagian banjir-banjir. Wes ini cek larang ya. Baru itu nunggu larang ya. Nah ini sih golek ewan ini rada bingung. Lek wayah ngejlok lo ya enak sing bagian ngejlok. Ngejlok itu mana lagi. Rasanya cumbin ya Nong. Oke, ngerti minggu lah. Walatana jasu nambahi rego tujuane kanggo bijuki nang ngene ku. Wah. Nek cembe ge. Cembe. Enten bae. Elek sing bae tengah tengok ngene ku elek, Pak. Bayaran niku ngawur. Cek bawe sapi selikur juta durung mentek oleh situ teko. Lho, kok wapi rada dilus sing ya. Aku terus wani iki lek kira iki wae ikur wani. Dhuwit kate ditokno. Terus tak tinggal kali sih, Ustaz kemudian terpengaruh ya itu. Nah ini jenis banjir-banjir-banjir. Enak uang itu pasal pegawai ini kan itu enak. Gak di modal lagi soalnya gue. Gimana ya itu ya? Insya Allah ya. Nah ini gue gimana nolah ini ya Pak ya. Ini gue ngapusin anggun ini. Walata bagodu lan ojo benci-bencian siro kabeh mergo kabeh wong Islam niku sedulur-sedulur. Wala tadabaru lan padha aja padha ungkur-ungkuran utawa memutus tali silaturahmi. Nggih, mekaten pengantar pengajian dalem niku monggo jajane Pak nggih.
Monggo Pak, gawe ana sing tanglet ndang mantuk. Jadi ini Mbah Nol ya. Sing bener Pak Nom, nek mboten baleni kula takoni. Niki Pak Nom takon ngeten, Pak. Iki iri oleh lho, Pak. Iku lho. Wong iku mreman. Nyambut gawene ya ngu, tapi kok iso daftar gaji ya wis baudal. Bener ya? Oleh napa mboten, Pak? Niki akhire dibedakaken, Pak. Iku jenenge secara bahasa jenenge niku ya iri, Pak. Tapi lek iri dalam kebaikan niku jenenge ghibtah. Tapi lek hadise nggih ngoten anjene. La hasada illa fisnain. Ora enek la hasada. Ora enek drengki iku apik, Pak. Kecuali dalam dua drengki. Nah, iki sajane ora drengki, tapi elok alur bahasane ya drengki, Pak. Tapi jenenge ghibtah ngene. Ora enek drengki itu sesuatu yang baik kecuali dalam dua perkara. Rajulun atahullahu malan. Enek wong diparingi Allah donya sing akeh. Lajeng donyane niku ditasarna untuk sabilillah. Yang digawe napa berjuang kae kaji gawe ngene iki lho wong gak duwe tapi kok iso nglakoni apa Pak iso kaji iso ngene iso ngene lek ngeten niku diiri oleh iku jenenge ghibta punya keinginan baik seperti orang lain iku angsa nomor 2 rajulun atahullahu ilman uang dikai Allah ilmu lajeng akhire nggih awake niku digawe dakwahno ilmu terus ana sing iri Pak aku jadi kepo wingin ngene iku ngono terus akhire napa Pak dadi mempeng ngaji sak teruse nggih terus kepengin ngaten niku nggih angsa ya itu namanya ghibta. Akhirnya secara bahasa dipun bahas ikut duduk masuk bagian iri karo dengki tapi itu keinginan baik yang positif. Lek ngeten niku angsal. Jadi sampean roh enek wong nyambut gawe srewegep, maksudnya nyambut gawe sregep ternyata terus dunyane digawe barang sing api. Aku ya lek tak kepengin sregep ra. Kok ya aku kepengin elok ngene elok angsal ngene. Itu jenenge ghibtah. Secara bahasa pancen ya drengki tapi hakikate niku mboten drengki niku kepingin kaya wong liya tapi kepinginan sing sah niku diperbolehkan ya diaturaken teng hadise Kanjeng Nabi niku coba kula mboten apal persis nggih ngaten monggo baca ya wonten tiyang dodol pantun tapi kados napa tak lemah-lemahi Kira-kira ada 5 kilo kira-kira. Wah. Selawe kilo enten sampean, Pak. Kok kasih buku. Pak ini wonten sepatune 10 ton nggih. Nggih. Lemahe sak kintal. Ganjing wonten. Tapi campur niku pun campur. Nggih. Bener wae nggih. Dadi lek sengaja dicampur. Sak jare wae lek disengaja dicampur. Nggih.
Lek sengok asine berarti gak baik api. Tapi kan lodong Pak, nyampur piro? 5 glasing ya. 5 kintal piro Pak Rimba? 300 ya. 300 ping 5 sak juta setengah. Wis jelas Pak, lek enek kesengajaan nyampur tentu tidak. Ujunge bawur Pak. Bawur itu yang bijo wong jadi iki. Bijo wong. Tapi lek mboten enten kesengajaan, ya napa? Praktike kula mboten paham ya Pak. Misale panene iku nang sawah. Terus nang sawah kondisine pas napa Pak? Jeblok-jeblok ngene nggih. Jeblok-jeblok, parine ya kena napa? Kelet, kelet, kelet doan, terus wonge ya ngerti. Terus dilebokno wis mari dianu salah campur lemah sak terus, terus dilebokno Pak karo wonge. Terus arek bakul yes, dilakukan pari itu yang ini ki, dilakukan seludah, ya. Ya, yang ngerti lah enek, lah enek apa pak? Enek lemah, tapi tidak sengaja mencampur. Terus oleh jodoh-jodoh dilakukan pari ini ki, dilakukan. Ya, bledok-bledok barang ini. Lelek pun lu di boten, apa nama? Tapi lek, gak ngomong dilakukan. Ayo, jahitan kabeh. Kok, Mbah Joyo sing dilakukan pari cek, gak ruh. Lelek itu boten oleh pak. Artinya kalau like, seumpama dicampurkan kompensasi nilai ini kalau ada campuran itu ya tak long di itu Mbak Jaya ya ya tak long aku sudah di bos itu gak ngono tapi lek aru ada bedok-bedokan tambah apa Pak si tutupi diuruki misalnya kata ya ya segini ini hari ini di bulan Dewi kemauan ya di bulan Dewi saya harus nah ini kalau kata itu lek orang enak tujuan menipu orang tentu Mbak Dan apa-apa tapi lek dicuci uang aja sengaja dicampur nih Mbak Dan benar. Kira-kira dicampur gak lek 5 gram sing ngene. Oleh kok yo gak oleh lek kok. Dicampur niku lumayan penuh atur-atur. Niku jenenge wong pinter niku. Sampun? Yo yo. Oke, terakhir iki. Nggih. Dokter Wami, kenonten tiyang kapan kalian dirasa ni utawi bibitan itu sakit kurangi dosa. Terus yang ni wau sengaja pados tiyang utawi sae ditumpas wonten men kan ngrasani awake. Nah wonten niku sakit kurangi dosa apa? Wah niku by design Pak niku. Lek by design mboten niku. Wis tak bayar rasane ora aku. Iki Pak ngongkon uang dosa ya, ya aku jadi mau lu kerasa nih, tapi kalau lu sampe bayar lagi gitu ya, ngerti ya, ini kita ngerti kan, anu sih pake dirasa nih, gak kalong jadi uang Jawa kan lu pake, wah pokok pikir, darah no, apa ini, darah mumu munggah, lalu itu uang ada lu pake lu wah pokok pikir temen-temen aku lah baru matek-matek dewe gila, kok juga kalong. Ya rezekimu ya gak kalau gak anu wis barno ya juga wales tapi ya lak anu dewe ya ngono Pak ya. Ya ngoten. Muga-muga paringi kekuatan dening Allah saged ninggalaken nggih, saged sabar nggih. Wonten kesalahan nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita ngertakan nilai apa lingkungannya gurung pani gitu, dioper gitu, kok kayaknya makanya jalan terus.
Mantun nggih. Oh, nanti. Ya mban. Mboten ten lama lho padha secara mlebu. Atas kula wasul malih kangge panggenan sosen kami datang ke sawah nanti mandi datang musola alifas di Semarangan. Monggo kangge rencana-rencana ingkang dereng sampun puji kalau menika tidak sadari bila sosen nanti mandi datang musola alifas di Semarangan. Sing paling akhir kami berdoa kami kula suwun matur kangge dalipun kangge kula wonten akhir enten bae kami dereng pematur. Thank you.